Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bareng kenalan kali Bapak Bayu, nami kula Salim, saking Niten Pogung, Cawas. Okay. Keluhan kula boyo kali nggen dengkul, Pak. Dengkul niku kula nggih mlaku niku sakit. Bu, ngapunten. Okay. Dengkul ini Dengkule sakite terus napa sekolah-sekolah? Terus. Terus. Lalu siang ya tetap okay, sakit. Iya, okay. iya. Nanti cekluk-cekluk. Cekluk-cekluk ngaten. Kedos balung dan garah ini ku nyocok-nyocok ngaten. Nyocok, okay. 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 Terus ngajeng napa male? Kale napa? Asam murad lo ingil. Sevelas okay. koma okay. sekawan. Okay. <laughs> Itu. Kedos pundi. Ulan yun selesina leh babayu. mantun. Kale Bateh kula, Pak. Nge. niku saking waune saking napa tibas kalih asam urat 11. Nggih. Niku <gup> sakniki lajeng napa nggih? Upami napa-napa ngoten ndredeg. Lah, ben nganggo Das bundi nyuwun seleseni yeah. kali Pak Bayu. Ibu mangke mekaten. Nggih. Okay. Amargi asam urat kan enggil to nggih? Okay. Bapak kali ibu nggih. Nggih. Okay. Tunggal, sedanten sayuran ijo sepuh mboten pareng nggih, Bu nggih. Oh okay. gantos namel terong, nambah hmm. labu, okay. gambas, nopo hmm. buah pepaya muda. Oh, nambah okay. sayuripun. Nggih. Okay. Lajeng nomor kalih kula yeah. nyuwun tolong asin gurih dipun hindari tawis Bu nggih. Oh okay. nggih. Kula ngapunten tahu tempe jenengan kendeli sementara. Nye, tempe kalau pun bertahun-tahun mboten maem tempe jane. Oh. Okay. Menawi asam urat, nye. tahu nyenyebabaken asam urat niyan Bu. Nggih. Tahu tempe jenengan kendeli jenengan nye. dari ulam nopo tigan mboten nopo. Nggih. Nggih, cuman mangke caranipun badane nang poli nggih yen wedang jahe yen ngangge tambahi kalemensi pungeh Naik dalu nggih oh sak gelas wedang jahe ditambahi sak sendok mensi oh ini kagem panjenengan okay. menawi jenengan okay. kerso ngunjuk empro jenengan okay. ngunjuk empro nje jenengan okay. ngunjuk ikan saletes kaping tiko nje oh oke okay. saletes kaping tiko okay. latang gane dangkule ini kibu oke okay. rebusakan seledri kali kenikir oh oke okay. ampasin jenengan paringi sarem dipun tambel bobokan oh okay. latang suku nipun sing sakit wau wow. okay. tapi mangke menawi asam uraté sampun turun okay. sampun mandhap saé utnané okay. bodhar tautempi ta mboten par kata-kata. Kagem -kata. okay, okay. Bapak Ibu okay. Kersanipun tangani mboten greweli, enggak okay. ada tenaga, okay. terbusaken daun sukun, kunir putih, temulawak lawak, gula aren nggih Bu nggih. Oh, okay, okay. Ngantos madarane sekeca, okay. ngantos Terus mangke derek jenengan unjuk tikang tetes kaping tiko kak bapak ibu. Oh oke. Bapak Mali. Sampun. Sampun. Nge. Mandang ngeten. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Kulo tadi dalam suruh ngemplak kasih madu pak. pak. Keluhan kulo sarap kecepet tulang belakang. Rasanya mereka dugi, gini mereka kebas panas. Ibu, jay. santos konsumsi empro napa ngoten terene anu rebam kaleh pekatul nggih makke ngeten nggih rebam dilajengaken anduk paringi sarem dikukus jenengan sare tenenggelipun nggih iki dipun damel supadosan peredaran darah cepet napole nggih lajeng pun supe dipun paringi sarem kali toyo anget dipun boboaken datang pulang belakangipun nggih sing sakit menika Kalau tolong, tempe buatan parang puji. Bu boten, boten, maaf. Nje, tak asin-asin dikurangi. Kesana enak boleh. Dar pekatul tetap, nje? Nje, bentinten. Bentinten pengkali. Nje, ini kukimawon. Nopo maleh? Ini kumpara usin ini pun, ini kebas. Ini kulit panas. Panjen ini pun, ngoten. Ngen beteng-beteng ini, panas. Nje. Pasik nemen sakit ini telas binten botol, bu? Nembe kali. Nembe kali. Terus ini, Wonten mimik terus nopo niku ngrebus ramuan Jawi ini Wonten napa? Mangke nggih saged tetep dipun konsumsi terus Kersane dang enteng atap. Nggih. ramuan Jawi. Wonten napa dilanjutaken? Wonten napa nggih. Nggih. Napa warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula menika badhe matur kalian Pak Bayu, bilih keluhan kula tekanan inggil, kolesterol, terus asam urat. Waktu rumiyen kula ngen pangkal paham mriki raose swakit Nggih. Sa, menika sampun konsumsi nggih kalih bapakipun menika wau telas empros desa piyayih kantun kalih. Nggih. Ning sa, sampun sedaya sekeca. Terus tekananipun nggih sampun Kolesterol kolesterolipun sampun sae, asam urat nge, kadang maem nopo kelentu napa ngoten terus kumat maneh Terus niki sing badhe Sunakan solusi masalah kirang paham napa menika rebusan daun sukun nika lho Pak okay. ingkang kuning napa ingkang ijo ingkang dipun rebus okay. niku sepindah kapingkale alih daun waru kangge sesek niku waru okay. ingkang kasar napa waru ingkang alus niku kula nyuwun pirsa niku okay. nggih namung ngaten cekap okay. Okay. kagem kesehatan ini jenengkan okay. sampun pinter ya berarti ya okay, sampun paham atau okay, si pun kan paham. nopo sing wajib nopo sing boton okay, kan pun paham okay. lah aku lah jelas akarnya. daun sukun ini pun ini ijem bu ini ijem, ijem enam nopo sepuh pak sepuh, oh, tapi kan. tak si ijem paceng oh, okay. nomor kali ini daun waru, waru ini damel tali ini waru nopo nam ini alus pak, angge. daunnya kan warni kali pak, enten kan kasar enten kan alus ini kok waru sing napa nih sanes waru gunung sing lurus menikah sanes waru, oh. oh, waru sing kata capangi. oh waru sing tamel tempe oh tamel ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. waru tempe kasar yeah. nih berarti je je waru tempe terus ngetes nih cara nih yeah. pun je tiremat remat terpetakan yeah. toyo panas di penunjuk nanti kemauan je matenwo Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maturnuun Bapak Ibu, injang menikos sakit pinanggi, ngaton je, tatos, je, mugi-mugi, kulo dan meriki sakit, terus penting je, sakit ngerencangi, sakit bantu, maringi solusi, nopo engkang jenengan bertahakan, tatos, kulo je, moton sakit nopo-nopo, nyesami-sami menungso biasa, je tata jenengan wonten sing saras niku mboten amargi kula nyimoten amargi obate niku pendongani panjenengan piyambak dados empro nggih mboten ngapunten sanes ing hebat ngoten mboten empro niku mboten obat ngoten mboten namung empro namung bantu jenengan nyarasaken penyakit isin jenengan piyambak dados menawi jenengan derek dahar macem-macem niku mangke baru wonten kesembuhan ten beriku. Tapi sak jaringan pun kalau ngepun ten. Dalam tiang Jawa Timur, wicantanan pun wan ten sami kalih Jawa Tengah Terus ngepun ten Tapi sakit, tapi sakit meh sami ton je. Wan ten anapon je. Nge sakit tampi je. Ngepun ten saat jaringan pun. pun. ten konsultasi. Mau gak bebeli wan ten pitangletan, pitangletan. Nopo terus-punti, terus-punti. Mau gak matur penyakit. Bebeli tangletan, nopo-nopo rian ngeten. Ijih Pak, Eh menikah wonten apa ada efeknya konsumsi obat-obatan walaupun kadang benar-benar manjur utawi cespleng Pak? Obat-obatan apa menikah Mbak? Maksudnya? konsumsi obat-obatan eh maksudnya pun obat saking apotek ngatan Pak? Oji, ngatan dalam jelas aku. Tubuh pun menungso Bapak Ibu dipun rancang kalian gusti menikah sanes kagem sing kimia. Kados sejatosipun menawi jenengan pirsa menawi jenengan derek nopo sing kula ajaraken dhateng radio-radio menika pitados dalem mboten mungkin sakit. Menawi tiang matur, tiang sakit niku lumrah niku mboten. Kula ngaturi kados ngoten kenging punapa menawi tiyang saged njagi sing dipun dahar, saged njagi pola gesangipun mesti mboten sakit sakit kecuali sakit sakit amargi kecelakaan ngoten niku benten jriyosipun tapi menawi tiang engkang berobat ngoten menika sejatosipun mboten perlu malah sejatosipun kemalih empro mawon sejatosipun namung kagem jenengan sing sakit visi dalam menika kepengin menawi jenengan sampun sehat mangke dalem nyuwun putra-putrane dipun ajari kersane mboten usah sakit dalam sampun bukti akan dalam engkang damel empro dalam boton terus ngunci empro sampunan tapi rumien saat tendinten paling boton pinten tahun saya nggak kali tahun tiga tahun saat menikok dalam sampun melampah menawi tiang makaryo dalam sampun petung tahun menikah makaryo terang tanggal merah niki mawon rotso jawa tengah niki dalam mulai wilayah jumat jumat lalu jam 10 berangkat injang sampun ten ngawi Ponorogo ngawi mboyo masaran seragen. lajeng niki terakhir kula mriki manten niki kula kondur ten Timur malih dados niki pedamelan kula menawi sing dahar obat-obatan kimia amargi tubuh niki mboten tambah sehat tapi tambah sakit amargi konsepipun kimia yang makaten Obat-obat kimia boten mencari penyebab dari satu penyakit. Seumpami, Sa menawin jenengan keluhani linu, ngeten menikon je, linu, pegelinu, terus mateng-mateng sakit, sing yicali, sakit penyebab, pe sakit pun mencari namun rawas e sakit e. penyebab sakit punika ikon lah La jenengan kerso dahar sing sehat, nopo malih sakit, kersa ngunjuk empro, napa singsane-sanesipun. Budika mangke njenengan betul-betul saged sehat betul-betul. Dados memang Empro damel pegelinu menapa hubungane? Boten wonten hubungane. Manawi njenengan matur kula sakit terus ngunjuk Empro, berarti Empro damel pegelinu, mboten Empro damel diabet nggih mboten. Empro didamel darah tinggi nggih mboten. Tapi Empro menika membantu tubuh njenengan ngobati sedanten penyakit punika wae. Wow. Engkang penting malih menawi sampun konsumsi obat-obatan kimia sampun dangu, biasane pun racune kadah ten badan. Mangke menawi konsumsi ampul ora didangu mulai 6 sasi ye, mulai pun medal kadang-kadang alergi, mulai medal biduran, kadang-kadang bercak-bercak merah. Kenging napa kok kados ngaten? Sedanten pun mulai dipun dalaken. Ah margi menawi ten radio menika dalem nyaranaken menawi kersa setunggal minggu paling boten tigang dinten lah ngunjuk toyok krambil. Tujuannya nano poker sani pun racun sing dipun tumpuk saya sakit dipun dalakan. Contoh obat kimia sing paling sering dipununjuk tiang, tamel sirah, nje to linu linu cekot cekot, menawi tiang istri, tamel waktu sing kasih nem neman niko, tamel datang bulan, kadang kadang nyeri. Lah menawi obat obat tamel dikonsumsi terus, boten tambah saya Ciri utama ini pun apa kulitnya Kulitipun ketawis boten cemeng petak boten, tapi ketawis lebih cemeng. Ketawis pecah boten seger. Lah niku ciri utama ini pun. Mangke menawi jenengan kersok dahar sing sehat, pola hidupipun sampun sehat, napa malih kersa ngunjo empro, 6 sasi jenengan saged mandhingaken. Menawi sakit fair niku saat sak pun ngunjuk difoto. Maka lerus tambotan sih menawi enam sasi malik kalau wonten perubahan apa botan. ngaten. niku ciri ini pun ngatan. Terus putih malik mau gak mbak? Tangga. Anji, um, mereka kan wonten umpami sampun ngunjuk empro menikah pak. Biasa nih pun uh, setiap piyayi menikah kan benten. Wonten ini kang langsung sakit sangat. Umpami sing kagungan penyakit menapa mereka asam urat. Biasa nih pun kados dipun remes remes ngatan pak. Terus kadang gih wonten. eh uh, pasien yang kang tidak merasakan apa-apa. Mereka kata pun Pak Bayu. Setiap tubuh menungsa ini pun kok benten-benten Bapak Ibu. Katus menawi dengan sakit jantung, sakit kolesterol, sakit asam urat, menawi sampun rati parah, menawi ngonjo empro eh, ngapunten boten, boten tambah sekeco. Tigang dinten ngatas tunggal minggu niku pun sakit minta ampun. Terutama ten daerah pundi, ten daerah bahu, daerah diantara bahu kali ten lengan persendian persendian temeriku. Keng nopo kok sakit katus ngoten. Amargi katus asam urat kolesterol niku penyumbatan ini pun datang darah. Pembuluh darah yang paling ageng niku melbete jantung saumami jalan jalan badi melbete jantungnya kan sedanten ngempal tenggane daerah bahu. Menawi terus nomor kali pun tenggane daerah leher. Soalnya kan sedanten nintang otak rien baru mandap malih. Amargi perkumpulanipun persendian napa pertemuan darah niku ni temreku darah mriku biasane pun sakit. Tapi mboten sabentian. Relatif tergantung napa tergantung badanipun piyambak-piyambak. Amargi menika kula ngaturaken kathah sing pandhet lho Pak, kula kok tambah sakit nyimutna napa. Menawi kepingin saras ditutukaken. Betul. niki sampun tahunan sampun dangu lah kula mulai ndamel pertama amargi menika dalem sampun hafal dados noton usaha acrih perkawis niku mangke menawi sampun sae yen mendapatkan dosisi dosis e piambak-piambak menawi betul-betul sehat paling mboten lah sak minggu sekali napa sak minggu ping kalih ngen kemawon saengeti tapi tetap diunjuk sekolah-sekolah sups Nanopol mangki kesane saya soale karena sinang malih Bapak nopo mungkin pulau boten tergantung ten kimia terus keluar lagi tergantung ten emten boten boten masalah dados boten- wonten tergantung pulau mawon ngunjuk empro seasa so full kadosngeten menika dari mesti bedinten kados kalau wingi sampun kepuayan, ngados itu yang kali atus seket Bapak Ibu kalius seketkupun doangpun Wi canten iki sampai pun ha <laughs> ngoten nggih. Tapi enjing menika kula kosong, mangkane menika kula mboten praktis yutal, mumpung pinanggi kali kula mangke menawi nggadak unek-unek saged yenengan tangletaken. Soale dari mesti malih kula saged tindak mriki malih, ngoten nggih. Bangu paling makih. Terus menikah, wonten malih, Pak. Menawi kolomben sampun ngunjuk Empro menika e, eh 3 kali 5 tetes. Terus Uh, badani pun menika kera sakit terus pusing pusingten akhirnya biasa pun non saya ngo me piyi wah mau aku wong iki dimini di koyong ini empro kok malah neng awak loro kabeh terus malah dadi pusing kan terus boten kerso lah mekah kados bu menawi sampun uh, uh, sejeda waktunya misalnya sampun setunggal bulan boten ngunjuk men terus kados bu Pak men Pak bot masalah terus tinggi malih dalam mengetakkan Tatos motor nama dengan ngonjo empro terus motor bareng ngonjo obat dapat pindah boten. Tatos kata tiang matur ngeten kena ngonjo empro pantangan boten bareng ngonjo obat duki apotek boten. Katus tiang kencing manis tetap kalau saranakan kontrol menawi tasik gula pun tinggi ketah ngonjo obat duki dokter. Terus lajeng damel sakit menaik boten petah sakite boten anopo dengan ngonjo obat anti sakit. Tapi dosis pun sampun dimandapakan. Terus lajeng menawi jenengan ngunjuk empro kok tambah sakit sedanten dalam nyuwun tulung dimandapakan dosis serumnya. Mungkin buat nusa milai tiga tetes, milai kemauan setinggal tetes, kaping kali, nopo kaping tiga. Lajeng ingkang penting malih, ngaten bapak ibu nje dalam menikah buat niat satian empro nih. kalau ulangi, Dalam menikau buatan niat saat dian empro nipun, tapi sengkulo ajarakan buatan konsumsi empro sing penting. Tapi jenengan kedah perso, kulo buatan mungkin maringi itiangu ngunjuk empro mawan mesti kulo ajarin dah dahar-dahar sana sipun. sih kok kedah ngotan? Niki kulo jelasakan tujuan nipun. Nekaten, jenengan kulo paring ilustrasi njeh, kersanai sakit gampil ngotan njeh, niki kata sing, bangun geliau niki tukang nopo, bangun piambak nopo, borongan ngotot tes pun dikit kita. nih sing kerja tukang nih toh tapi rata-rata kan boten diborongakan ngotot boten toh sa nih sak umpami dalam yang bangun kriyo pun tamal kriya ngeten meniko sak darengnya bangun dalam kan mesti kan nih kacengi tamal niki tamal tiang niki tamal belanda niki tamal usuk niki tamal reng niki kalau tumbas botol tumbas semen tumbas genteng ngotot lah sak mantu nih sedanten nih wonten baru kalau bangun begitu datos, sampun kinten-kinten kalau -kinten tanggut Kriyongnya ngeten ini sakit rusak napa boten jeje, jeh sakit rusak kalau tanggut male sing rusak pertama napa sing paling sering menawi kados dalam ngeten menika sing paling sering napa reng ngeten je? pun kalau paling perso. reng niku paling rusak antawis gangsal tahun ngeten jeh Saumpami kalau bangun saat ini, kangsal tahun malih, rengnya mesti rusak. Lah, waktu Turengipun rusak digantos napa kinten-kinten digantos reng napa digantos susuk. Reng. Dates kados kedawenten cadangan reng nggih. Dates amar girengipun rusak niki betah wonten reng riyen. Menawi dijarno kinten-kinten mboten dipun dandosi, malah parah napa mboten rusakipun. Nah, niki tubuh nggih sami kados ngoten Bapak Ibu. kula aturi. Tubuh niki wonten waktune. Senaosan jenengan boten ngonjo obat, senaosan jenengan boten ngonjo empro, tubuh kindah dosi badani piamba. Katus jantung, jantung niku setiap enam tahun, gangsal tahun atau 6 tahun sekali, niku ditandosi. Sing dosi sinten badani piamba. Tapi jenik ku wau, wow. dalam Nek dan badai ditandosi ketahuan tan bahani, gitu. Lah bahani boten wonten menawi bahane mboten wonten saged ndandosi napa mboten? Mboten saged. Lah nek sampun rusak jantunge merantak. Nah, njenengan mangke nek enggil-enggil genteng bocor, eling-eling niki nggih, kersane mangke kersane mboten merantak mulai ditoto, mulai ditandosi. Amargi menika sing kula ajaraken tenjenengan, ketadahar ngeten, ketadahar ngeten, ketadahar ngeten, niki bahan-bahane sing ditamel nota badan njenengan. Datu amargi saat ben organiku sing dipetahakan benten-benten. Kini kenapa sih kok tiang datu saya si sakit? Tiang sakit meniku amargi waktu dahar niku milih. Sing dipilih sing apa? Kita gitu kita -gitu lurus jenengan. Sing eco. Sing eco niku relatif. Jadi gitu. toh, sak yang kalau tanggleti mau dia tengah ceng niki, sinter sing seneng rawon, seneng pecel, seneng soto, seneng ayam, seneng ulam niku benten-benten setanten. Jadi toh, benten. -benten setahun, gitu, tapi saat benti yang keping ini benten-benten. Amargi meniko penyakit jadi benten-benten. Pika jengani pun badan jenengan ini kilometer nopo wonten nih. Niki betah pun boten sekedik bapak ibu. Sekedik pun ngeten. Boten namung satu kulor remene ayam menawi di pon paringi daging boten purun, daging lembu boten purun. Kulor remene naik sayur namung kangkung kali bayem. Kengeng sayur sana si pun boten kerso. Lasi yang meniko dalam ngaturi tenjenengan. Dipun iki betah sedanten. Betah sedanten. Sayur niku sedanten dipetakaken. Jenise kacang-kacangan sedanten dipetahaken. Jenise kados ulam, kados ayam, kados lembu niku kamendo dipetakaken. Cuman wonten setunggal, betahipun boten kathah. Menawi bendho dari ayam, terus nggih